Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Maksih Channel, guys. Ceritanya di pagi hari ini aku mulai nelur neng sawah, guys. Karena apa? Mau ngecek. Arep ngecek karena mau tandur. Sebentar lagi aku arep tandur, guys. Makanya sadurunge tandur aku kudu ngecek lokasi dhisik. Nah, makanya ki esok-esok aku yo meruput neng sawah. Mergo wangane yo wis engkok-engkik. Tahukah kata engkok-engkik? Nih, wangan mulai sat, guys, saluran air. Dari manakah air ini mengalir? Dari bendungan, guys. Mergo wis suwi udane wis ora nyeblok. Bangsa apa iki sing ditutupi, guys? Ki ngono diesel ditutupi supaya ndak kudanan. Nah. Nek awan yo panasen. Iki mau kok lewat tol toh? Lah, arep neng ndi? Oh. Oh iya, sesuk tandur ya kono. Usume wong tandur bolo dinane iki. Nah, sing sebelah kene winih le sik cilik-cilik. Mergo sing kene lokasi kene iki keri guwake. No. Sik dadi ora-ora. Ora ana banyune blas. Mergo wis ora njeblok udane selama 2 minggu kayaknya, 2 minggu lebih. Setelah habis panen sampai sekarang itu enggak ada hujan, guys. Makanya saluran air juga kering. Cuma anak air kelisir-kelisir tok itu. Di mana-mana penuh dengan diesel, guys. Wong tani iki lho, iki dikurung iki ya diesel. Saiki aku arep ngecek lokasiku. Seperti apakah lokasiku kuwi? Astagfirullahaladzim iki lho, guys. Lemah kok kayak ngene iki lho. Ora ana apa-apa. Ki sing sebelah malah wis tandur ki wingi. Nah, tandur wingi. Iki nek nggon aku iki perkiraan tanggal 20 ya tandur. Berapa hari lagi kah tandure? Makanya ya kudu dialiri banyu iki lho. Nah, iki. Mergo dieselku ya urung tak ontel iki lho diesele. Sik kerubutan. Sik rong tak buka dilungkas, kengko ya arep tak ontel. Mergo arep tak nggo ngileni sawah iki. Supaya empuk. Tuh, banyune mulai arep mati iki terus piye jajal. Nek ora udan. Nang kene iki ya tak tanduri para lombok, para kates. Nah, arep tak tanduri kangkung ya urung ana. Udian lemai sik garing kemringking iki. Dadi urung iso nanduri. Dadi sebelah-sebelah kene iki engko arep tak wehi kangkung, Bos. Nah, ngono. Sing tengah ki engko ana lombok karo kates. Dadi supaya nek neng sawah mulih kuwi oleh cangkingan. Tahukah cangkingan? Oleh gawan, mbuh iku mau kangkung, mbuh iku mau lombok, mbuh iku mau bazem. Nah, iki mulih nggawa janganan. Supaya ora tuku. Duwe galengan kuwi aja di enggurno.
ditanduri supaya ora rugi awake dhewe. Nah, seandainya arep kelan opo, arep nyambel, nah iku ono guys sing dipetik gawa muleh. Nah iki lemahe ya cek kaya ngene iki. Nah iki neng dhuwur tak tanduri terong dek 3 kae. Lah ngantek ngrak kaya ngene iki. Di lombok sok wit iki godhonge rebondingan. Rebonding guys. Lho, wohe terong ya pating kemerentel kaya ngene iki lah. Iki sing kawak, terong kawak iki ya ngene iki. Nah. Terong kawak. Iki pakane wedhus gundul pacul. Mergo mben dina tak babati, guys. Nah, ngono. Mergo tak rit mben dina sebongkok kuwi. Nah, tarik sak wit, guys. Ranjene engko nek wayah tandur. Nek wayah tandur engko tak rit. Nah, iki winehku sing arep tak daud sok mben iki lho iki. Alhamdulillah sluman selamat. Muga-muga ora ana gangguan opo-opo. Amin. Mergo 2 hari lagi aku daud kanggo sawah lor dhisik. Juga separuh sik dinggo sawah lor. Mari ngono daud maneh kanggo kidul. Jadi tanggal 18 aku daud 19 daud terus guys. Nah, jadi mulai tanggal nganu kuwi aku wis duwe uwong terus iki nggone. Nah, ngingoni wong terus sampai tanggal 20 guys. Nek duwe wong kuwi repot guys. Kudu tangi peteng. Nek duwe wong. Makanya mulai dari tanggal 18 nyemplung sampai tanggal 20 iki engko berturut-turut aku belanja terus neng sawah kanggo ngingoni wong. Ya wong tandur, ya wong daud. Mangkane aku iku kadang kober ya ngonten, ora kober ya wis. Dadi ngontenku iku sak kobere. Ngono. Iki kaya ngene iki guys, arep tandur kok larang dian iki lho. Terus piye carane iki? Ya alhamdulillah ki winihku ya seger buger kaya ngene iki lho, Bos. Nih, dari petit kene sampai ujung kono iki dawane winih iki. Nah. Ini mangkane aku harus sering ngecek. Suatu saatku kadang ono omo sing menclok, Bos. Ini kemarin aku sudah nyemprot, tak semprot omo wisan supaya aman. Etoke kapere wis padha mati kapere iki lho. Kaper-kaper wis sudah jeblok mambang neng banyu. Sing nggarai nganu iku kaper, Bos, nang winih kuwi. Biasane ya ana omo sing kaya apa ya? Kaya wereng lho. Sing ireng-ireng ngemplok nang winih biasane. Mergo winginane wis tak semprot dadi ya wis rontok kabeh, wis mambang lho. Alhamdulillah. Nah, iki 2 hari lagi persiapan
pencabutan winih. Nah, jadi umur 19 guys. Winihku iki engko dicabut ki dhuwure wis sakmene iki. Alhamdulillah. Langsung jadi mulai penyebaran awal sampai sekarang. Ya cuma kemarin kendalane pas waktu gua ku keterak apa hujan. Setelah kuwi sampai saiki babar pisan malah ora nyeblok iki udane. Muga-muga wae ndang diparingi udan, Bos. Ndang dikeki udan supaya wong tani padha seneng nggo nggarap sawahe. Ngono. Nah, guys, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.